Kudune iki mah nganggo ngene sik jan. Sang saya dalu araras abyur lintang kang kumedhap ning ndak kemurahan. Kok nak digoki ngono. Menika ngantek lali kula. J. Sampun kula aturaken perangipun dipun bayangaken kemawon kowe. Margi mesakaken mengke nak wayang sewan para tamu mengke nak rusak. Dereng saged biasa kiyambak. Nika anggenipun hasilipun sasi menika nembe damel bangun griya. Griya Dara. Jih, alhamdulillah. Kang Gareng, piye? Ah, bungah ora kaya dalu iki. Nderek mangayu bagya para pragung tamu. Lenggahe wungon iki jek komplit. Wah, tenan. Iki awake dhewe nampa kanugrahan tenan kok Kang Gareng. Iki awake dhewe ringgitan ana ing laladan Madang Marga Rahayu. Iki nak ning ora rawuh ana sak kidul desa etan desa malah padha ngrasani. Wah, kae dengaren men Madang Marga Rahayu kok merti desa ora nanggap apa-apa malah nyetel kasete Pak Anom Surata. Kowe iki ora seneng. Engkang Bakang namung nderek mangahi Bagya Kewala. Wah, tenan kok truk iki jan luar biasa tenan Gong. Iki muga-muga tansah binerkahan para-para kang kepareng rawuh awake dhewe iki anggone lumadi nadyan mung
paribasan wis butuh muni. Wong ora dalang tenan kok. Menika namung dalang-dalangan kemawon. Namung alhamdulillah menika manggih tanggal 15 Agustus malam menika kula kinen wonten ing Laladan Kedung Jati Salatiga. Namung basa ngotruk. Sing mayang nggih wonten Pak Joko Keng Karanggedhe. Namung kula dipun undangi kinen basa ngotruk. Mengke nak angsal tembus 30 juta mangpek ge umroh, nggih. Nggih, mapunten para tamu, menika menawi bab wonten lumadining kabudayan, alhamdulillah kanca-kanca menika sinaunipun sampun setengah dereng tutuk nami bab agami. Alhamdulillah yoga-yoga kula menika sampun wasis nalika semana saged dipun wastani yoga sing seneng nali sering paugeran. Parantine sak samunipun derek kula menika ingkang dembung menika sampun Iqra kalih para tamu. Dados sampun kertos abata. Nggih. Menika nderek jumeneng malih menika pokoke iki campur sari. Nggih ingkang baken sampun boten remen nali sering paugeran. Nderek ndedonga kadang-kadang ingkang nderek rawuh wonten palenggan menika kadang-kadang saking isi mugi-mugi sukses selalu anggenipun wonten ing palenggan menika tasih wonten ing Bali Pasinaon. Jangan kecewakan orang tua yang sudah berjuang untuk napa nggih ngempalaken dana kangge mintraken panjenengan sedaya. Menika penting terus kula menika nggih mboten nate lali kalian simbah-simbah leluhur kula saestu para tamu. Nalika semanten nika sura menika biasanipun ziarah kubur. Menika penting sanget. Kula nate dipun roroi kalian ingkang dembung menika. Simbah kula menika sumarginamipun Mbah Soikrama. Lajeng kula sore niku ziarah malam Jumat niku wonten dipun ngendikaken kula wonten kuburanipun Ibu Sunarti. Kula dipun wastani kowe iki wong ora bekti karo mbahmu. Lha mbahmu ki jenenge sapa? Soikrama. Lah kok iki ana nggone Mbah Sunarti. Lah si mbah ki niki lak gendakane mbahku. Nak sore sapa rene ngono. Monggo panjenengan kedah emot emot kesukanipun leluhur-leluhur. Mangke mbok menawi sampun manjing kaden mbok menawi Mbak Elida nanti bisa bertemu di sana. Kemarin jumeneng malih Mbak Linda apa sapa ya iki ya tak pilih kok telu kok apik kabeh lho. Ngeten iki lho para tamu. Dados nggawa pengarep campur sari mung ngrepoti. Nak nggawa penyanyi elek-elek dipun roro, yo Mas Budi iki piye nggo penyanyi kok kuru-kuru tuwek-tuwek. Ning nak dipun betakaken ingkang ayu-ayu, ngoten niku ingkang bapak-bapak menika sok nyawang griya niku kok getun. Pengenipun ingkang glowing wong arep tuku parfum arep tuku gandum ya. Nggih, jumeneng monggo Wijawati saking Salatiga. Dereng nyanyi iki mau. Apa? Berdua karo Mbak Elida. Piye to ki? Dalah kok labil iki piye? Mau jare kon ngatik dhewe mbek sapa Fania. Kamu harus tahu. Piye? Laki-laki tidak cukup satu. Piye to maksudnya iki? Apane sih tidak cukup satu? Iya kesukaane. Oh lah kesukaanmu apa to Mas? Lah ndak takon kowe balita. Lah kan aku tesih polos to Mas Jarot. Polos apa 16 tahun meteng kok. Ojo buka wati to Mas aku. Mbak Elida. Aku kan izin dadian. Jumeneng.
Mbok jenengan nganu to, Pak? Niki Pak Dalang dikersake nganu mandap mboten, Pak? Ayo Torot. Ya Allah. Kula niku wis Ya kesel. Allah, Tom. Sampeyan ki lho, ya terus aja biyak-biyak bagian ngisor. Mas, aku enggak suka wong ya dalang wis kondang kok ya cagake wis tiyengen kabeh ngene to, Mas. Yo, monggo. Mandap Pak Dalang. Cemero ya. Kakang Mas Jarot. Sak menika kula sampun ngrantu panjenengan. Kula sampun kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas Jarot. Dalu Pak Dalang. Iki nek teng ngandhap nggih. Jabatane tesih Pak Dalang napa? Ampun Pak Mbak. Lah, Mas Jarot. Aku tak omong sih. Apa? Monggo. Monggo. Kula tak omong riyen karo tamu. Kok ngan ngeten iki. Kula wau ndalang ten mriki. Terus ngeten iki kula nak medun iso dadi dosa. Lah kok Nggih ta. Ndang kula medun, mau suarane kok apik mendang medun kok gur sak mrica. Mboten pareng nggih. Sak Yen kedah mrica. marsani kula niku patut tur luwes. Nggih. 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 Teko nggih ngoten mawon Bapak Ibu. Nggih, kersane angsal ganjaran. Mawon mengendak daripada tekan Karena omah kula greges. niku mboten anu nggih. Kula kejujuran adalah saya kedepankan. Iya. Karena kejujuran itu penting untuk membangun sebuah rumah tangga yang Nggih. bagus. Oh iya. Jangan sampai nalisir saka paguran, ojo ngantek sok cidro. Nak nggih. kowe pawakmu kira-kira cidro apa ora aku iso ngetes. Lho kok iso sampean iso menilai kok ngendine? Iki upama. Heeh. Upama kowe mlaku tengahing alas. Aku mlaku neng tengah alas, terus Iki engko karaktermu iso tak waca. Upama kok ndalan ku ana dhuwit 100.000, iya. tak jikuk apa ora? Ya jenenge aku gur wong mlaku nek neng renek uang ya kuwi berarti rezekiku ya tak jupuk to. Nah, berarti kok seneng nemu ndek kanca. Kok sik ora kaya mengkono. Karaktermu terbaca. Kok sik lho Mas. Lah nek pamane aku mlaku ya to terus aku nemu duit 100. Lagi arep tak belekke iki ndeke sapa aku ya ora ngerti. Yang Terus pasti kan kamu tahu bahwa itu bukan milik kamu. ya kamu tahu. jenenge wae nemu. Dosa. Lah saiki aku ya tak ganti takon. Takono. Lah nek umpama sampean sing mlaku, umpamane arep nyang pasar sapi ndelalah kok mlaku nang dalan ana duit 100. Piye? Mbok jupuk ora? Ora. Nang apa? Lah wis tak jikok. Lah piye to kuwi? Lek mlakumu ning ngendi, Mbak? Lek mlakumu ning ngendi, Mbak? Nang alas. Ning alas. Lah iki lek nang pasar sapi biar lewati alas. Ya nglewati alas. Lah wis Eh, tak jikok ki aku karek apa wis ora enek. Ya wis nakno. Sinom se. Ya wis nakno 50 tedeng piye? Ora usah, aku nak dhuwit Lah, piye, ngomong nak kowe alah. butuh pondo 500 sak juta. Mbok kei. Ya tak kei no, syaratnya siji. Apa? Nginep sewengi. Lah mau jare jenengan ngendika menjaga perasaane kanca, nek wis berubah. Jenenge mbok menem aku pas lali. Nyuwun sino. Alah Apa ya pas Allah. kilap? Neng ya Mbak Linda. Pripun, Mbak? Dadi awake dhewe iki dadi seniman, dadi penyanyi seprono seprene. Ketemu MC sing bagus duwe meski ya akeh Mas Budi iki. Iya. Penyanyi kok le bagus ya. Wes. Sewantene ya Wes. elah. Tak titeni. Monggo para tamu Tak persani. titeni Mbak Lida. Piye? Penyanyi ki anggere ngarani aku bagus berarti bojone banget le Allah. Ya ora leng alam bono ki ya leng juragane ki mau. Mriki Kang Mas Jarot ampun tebih-tebih mriki. Sinomipun marang. Bojoku ki putih iki. Bagus ki. Wong lanang ki. Mbak Linda ya kowe iki ngapa? Iki bojo-bojo pengendang. Bojo-bojo Iki. pengendang ayu-ayu lho Kang Mas. Wong lanang kuwi bukan putih lan ireng. Lah, Ireng kok nak gembolane Bung Karno karo Bung Hatta. Oh, ngene. Putih yo nak mung pedang pati murah. Piro kuwi? Piro kuwi, Mbak? 9.000. Oh, 1.000. Kok ya leng 1.000 lho ya. Pak Bayan jenengan gembolanipun Bung Napa pedang pati murah Pak Bayan? Nyuwun sinom. Mama
nesamu dirasani mesti Pripun? Piye, Mas? bocahe ora patek ning cangkeme jos. Iya. Ya sesuk nek mangkat tanggapan kuwi bocahe rasa mangkat. Cangkeme wae. Pancen nak, Mas. Kutuk-kutuk laku dhewe tekan Jemawa. Arep ngapa wae? Pangapunten Pak Bayan. Wis rasa didikan ngono kok. Beleni ya aku. Iki jane nek mah nangis ki napa to, Mas? Iya. Ngosek balik. Aja grogi jejer para wanodya ingkang sulis kang ekmar Balik grogi iki ora grogi. Napa? Ya aku ki wis tetek. Aku ki MC selama 26 tahun urung eneng ceritane kok aku ngajak dolan penyanyi. Tenang. Malah penyanyi sok ngejak dolan aku. Penyanyi ngendi, Bos? Nyanyi kono. Paling ya Kula mboten kerjake. menyombongkan para tamu. Iya, Kula iya. Allah bab rupa. Kula arep dientukke guru men gemang. Lah wis pensiun 20 tahun. Ya. Iya iya. Paling dolan ro sampean kerjake mie ayam daleman ya. Ning lak ya tetep Iya, cek Mbak. nek cek mentereng awake ya, Mbak. Iya. Saorarane lho. Dek ben mantanmu pira, Mbak? Oh, Mantanmu pira? Mantanku 10 ya. Lah aku 15. Kowe ndek mantan ora kowe Mantanmu iki? pira, Mas? tidak usah diceritakan yang namanya Mas Budi B bocah patut. Iya iya iya. Unggawe pantes tinodo para Iya. kawula. Terus? Dandan ora dandan luwes, iman Eh? lan takwa yang menjadi prioritasnya. Kakak. Ka apa kan katokmu? budi-budi. Ngene. Sinom. Apa kuwi to? Nek pancen jenengan MC serba bisa mau kan Budi, Iya. BUDI, Linda, LINDA, L. Laksamana bidadari yang turun dari kayangan. Aduh, oh. Indah I. suaranya menjadikan kamu digemari di mana tempat. Apa nih? N. Nadian kamu sudah punya suami, tas tidak kelihatan kalau sudah punya suami. Iya. D. Dengan raut wajah yang cantik kamu semakin mempesona. Anune ireng. Apa anune sing endi, Mas? Aja kaya mangkono. Iki Aja kaya aja kleru-kleru lho Mas Bud. Sampeyan Anune ki gawe apa ya? penasaran para tamu lho. Para tamu iki jenengan siarke ket mau apik-apik. Tekan buri A. Arep nyanyi, aku ora nyauri, arep Osek, nyanyi. osek jelaske sik Lah to iya ya. kok. Nyanyi. Iki masalah harga diri lho Mas. Anune iki sing endi? Nggonku ki fusia. Iki lan membuktikan ketika aku bilang seperti Ah. itu, para tamu kan kerasane. Iya. Oh, berarti Mas Budi wis tau ngingok. Anu ki anu apa ngono lho rambuté apa gulune Apa jarike? apa jarike ngono lho. Aja nggo Lah, aku cetok. kehilangan kang to cah, mbok wis to cah. Wong mau ditekoki mantane Mama mesamu kanggo Pripun, Mbak? Pripun? Enten napa niku kok? komputer kesima. Napa? Oh, ketok, Mas Oh Victor. alah Mas Victor. Mas Victor ki pancen ngono kuwi me diperhatikan ngono lho Mas. Mm-mm. Iya. Jan wis kaya bintang film nih. Ini. Oh pripun Pak Lurah? Oh, waduh. Alah. Nggih, wah digendong Pak Lurah lho. Mriki, Pak. Aduh. Kan rajine nggih, Lesina, nggih, Bu. Pak. Ajeng dibetoteng pundi, Pak? Ajeng dibuak teng pundi niku. Mas Victor. Ya, mangga, dipun Pak lajengaken kali Lurah, kula nggih purun digendong. Lho. Nggih, Mas Victor teng mriki mawon mboten napa-napa.
Mang jejer Mas Buti wis pas ke botol ya aku lho loro. Iya. Lah. Cie. Ampun ngoten lho Mas, niku tesih gadis lho. Lho. Apa kuwi? Lho, urung. Rong kuwi cek ori. 19 plus. Mbak Alida, Nggih. kepareng kadhaken sinomipun minangka tamba kangenipun kula. Kalih sinten kangen kalih sinten? Untukmu yang di sana. Kalau untukmu yang di sana. Kula niku mboten tenan para tamu, panjen kanca-kanca ngertos kertu kula. Kertumu apa Mas? Gadah mantan mriko. Lah ya mau ditekoki mantane pira Mereka ki ngendi jelaske. 6 para tamu. Oh, 6 piye to? 6. Ngene. Mantanmu ki 6. Nggih. Ya elok lho termasuk Iya, rekor lho, Mbak. termasuk payu lho iki. Sing kari Iya, dhewe tenan. candi, Mbak. Elok ya Mangga mesti. dipun lajengaken. Sing kari dhewe apa? Piye to jane Mbak ya? Mangga dipun lajengaken. Piye lho Mas? Adi terus ke sinome lho. Ngerti nek wis wengi barang. Tamune sing ngantuk. Lah iki tanggapane teko sesuk kok. Apa? Sapa? Pak Lurah wong ngendikan los mawon 15 juta los. Aku siap. Kowe tenan gelem apa tenan ya. Tenan tuh esuk. Iya, Mbak. Ya. 15 juta gelem ya. Pira Lah kira-kira? pira? Wani pira? Rego aja ngomong. Aja Ngene. ngomong. Kowe wis tak ibaratke sapi. Apa kowe? Sapi? Piye contone? Kowe nak Aku. sapi encik. Cek. Cek. Sapi encek ki sing piye? Sing manaan. Oh. Bisa lho. Lah iya Kok bisa iso? to. Lah misale kowe encik aku ya encik. Rasa kandang iki aku ya gur polah terus. Lek aku Mas. Mas, lek aku sapi apa? Aku ora arep ngomong. Mas. Ketrutut Nek- ngomongku. Mas Budi, tapi nek sapi encek iki kira-kira nek wis manak ngono ki hasil produksi susune kira-kira melimpah ora? Oh, masih ngene. Oh ngono. Tapi yo mbo. Piye to kuwi? Akene yo urung nyatakake. Bae iki melak Mbak Elida sapi encik. Lah aku sapi apa? Nak kowe yo apa yo jeng? Kowe pedet. Kok piye to? Lah isih seneng pelayon rorone ora nganggo apa-apa. Lah nek ora nggopo apa-apa ya gondal-gandel nah. Ngono lho. Pomo tenan ngene terus tak celikno, kene tak pungi. Karo tak tapu iki ndek esa. Lah turine jenengan, Masik. Turine jenengan nggih blasteran niki Bapak Ibu, niki Mas Buti nggih Pak blasteran. Lurah. Kula jamin niki jenengan ngundang bintang tamu 20 juta men mboten kados niki. Masik Pak. Mas. Bapak Ibu niki Mas Buti nggih blasteran tesih blasteran Mas. Blasteran antara apa? Mbak? Jawa karo gembel, dadine etawa. Heeh. Wedhus apa piye? Aku Iya. nek dadi wedhus ora apa-apa kok, Dik. Malah kerep nyang silian. Siliane apa to, Mbak? Siliane ning disewake sing wedhus wedok sing anu ki lho. Sing ngono kan. Ayo diteruske. Ngomong gleges, ngajak gleges. Aku wis pengen dadi MC soleh matok pancing-pancing. Ayo. Orang apa kang si jumbuh kalian agati paling gak menika orang aring kudu eling kalian ring peparing. Nggih. Menungso ngalam gaduhan derajat pangkat sampiran Leres, nyawa Mas. menika namung gaduhan pinanci pinundhut ngarsanipun Gusti Nggih. menungso mboten kuwawana kewala ingkang menika monggo eling kiniling mugi tansah ngibadah miturut agami kang kepareng Jan rinaso. elok lho. Jan serba bisa ya, Mbak. Tenan. Ngemsi ndalang elok saiki ya Loh, maringi Tak petuah-petuah ngene ya iso. Manungso nang alam dunya iki kabeh ya. Heh. Tidak ada yang sedang merasa baik-baik saja. Ini kepareng rawuh.
mereka menghadapi masalahnya sendiri-sendiri. Iya, laras. Mereka diuji 3 hal. Ada Apa, Mas? kelaparan, ada kecemasan, dan ada ketakutan. Tapi jangan pernah lupa sholatmu, sabarmu, jadilah penolongmu di akhirat. Masya Allah, tabarakallah. Bijaksana sekali. Kamune langsung ngrasani. Priye? Pancen rego ira ngapusi. Lah regomu piro? Mas, kok sik- Tekoni, Mbak, lah, tekoni. Iki panjenengan ki sowan ning kene iki larang to iki. Lho. Pinten to, Pak? Pinten Pak to iki? Lurah sing telepon lho. Lah iya lho. Mas Budi, Pripun? tanggal iki piye? Ngoten. Kosong ora? Wah, aku ya etok-etok ngene to. Kula ilane tanggalanipun riyen. Iya. Jane ya kosong ya gen ketok nek ora banget. Iya. Buayamu lebut. Nah, Wis iya, kedap kok Pak jane, kula iya, ilane iya, riyen. iya. Jane Terus? malam tanggal 15 iki kula nggih mboten main, Pak niku gen ketok nak cah laris. Terus Telepon. nyang-nyangan. Menak utawa wayang kinten-kinten pinten Mas. Aku yo gengsi dong arep Iya. matur ngendika, matur karo Pak Lurah. Kula mung crita, kula nek enten Semarang dan Salatiga niku 15 juta, Pak. Wih. Nah, iya, wah larang lagi. Pikirku. Iya. Karena aku ando 15 juta, Pak Lurah nibani minimal yo 8. Walu. Iki namung 5 niku Mas. Ya. Waduh. Bar 15 Oh, aku yo juta. telepon ah. Iya, iya terus Wah, piye? tesih tebih niku. Pak Lurah tindak gubuk kula. Pripun Mas Budi nak njen mboten kersa kula ajeng pados liyane. Pun Iya. monggo agek teko ngarepan Pak kula purun. Piye to iki? Sekali 15 juta dadi 5.000. Lah iya. Leres ngoten Pak Lurah. Nggih, ampun bedhek ke Pak, mungkin ndak kene njaluk imbok. Lah jenengan ki angger, Mas tanggapane ngerti? Alah gur kono kuwi etan pasar, gur kono kuwi jeblane tekan kene. Ora apa-apa, sing penting kita selalu bersama dalam mobil. Ya. Aduh, bersama Lho dalam mobil. temen. Lah aku harus ngai hiburan kowe lho. Ngai hiburan Kang. kowe. Dik, dilanjutke sinomipun. Aku pengen medangat suara. Loh, piyayi iki nek ngono kuwi mau sing dilem-lem Mbak Linda. Nang anu aku jane iki sing tok pilih iki sing endi? Kage milih yo. Sing tok entek Kalau iki boleh lho. dipilih, Mm-mm. saya terus terang saya tidak memilih Anda semuanya. Karena saya ingin menjadi imam rumah tangga yang baik, ingin memberikan ketentraman pada istri saya. Oh, Berarti ora gelem. Berarti ra gelem kabeh iki ra milih. Ya nak kono meksa yo. Kok ngomong Ning karo ngene. mencela-mencela. Dosane kowe. Oh, Ya yeah. gemang kok. Gemang ya wis to aku ya wis duwe. Wong Nggone rasa awake pamer, dhewe ah. diijalke Wong lanang entuk wong 5 ya, wedok. Pak. Kowe iki ayu wae ndi Apa? bojo iki mergo enek ning nakokke. Lah, Ora kok ning nakokke anu gur keleleran kowe. Sampean iki jan Aku lo sia-sia menang lho, milih Pak. no. Nok. Nakokke wong telu no aku ben. Oh iya, Ora yuk do- ditampa kabeh. Ora do gelem. Ha ning piye saiki ndang kula dadi MC kondang do keton ning nolak kula. Aduh. Terus nyetatus. Maafkan Untukmu. aku. Maafkan Ayo aku diteruskan. untukmu yang di sana. Ayo nggo ndak banes nek ditanggap kene nentek. Iya. Iya. Mangga dipun lajengaken. Nananum teretamtu monggo Mbak Lida. Tarenamtu tak Malam minggu putus Mas Jarot? wonten mriki. Oh alah, lah kok ora weruh ling munggah mu metu ngendi mau? Ya metu dalan mosok metu kebon. Jer nesu ngono kuwi jer nesu lho. Mau bar manis-manis ngono jer nesu. Gak aku nek ngono aku bali dhisik lho nek ngono lho. Disi kowe bareng aku. Ya ding. Tak kon ngeterke Mas Victor. Ya ora apa-apa. Nak pancen kowe trimo. Nek Gak cek apa-apa. ceria loh nek karo Mas Heeh. Victor. Mas Victor. Ceria lho. Nyuwun sinampi mau dilajengaken. Oh, ngono ta. Ayo.
Kaya telu ya apa? Ngono kiki sing ngiring iki ora ngono. Lah piye, Mbak? Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Wes, wes. Ah, jen nek ngene iki malah Ayo, Mas. menghibur loh, Mas. Iya, kan jenengan tengah kene lho. Non? Oh, kurket kono lho, Pak Bayan ngendi ajeng kok. wangsul. Mbok mangke sarang kula lho le mantuk iki. Loh. Mangke tak gendong. Enggak tak gendong enggak? Kasih nama itu lagi agak. Agak. Suara suling kumandang suaranya lagu dhisik ngono gawe becik arane bani ngono Nadyan tomong sak marian kang gareng menguwerdi kang pitutur utawa sing becik melaku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni. Menungso tansah elinga kebecikaning wong liya tansah ilingi lamun to sliramu digawe gelo. Tansah iling-iling lamun to kowe tau gawe gelo tangga teparung parandene lalekno yen tau gawe kabecikan supaya atrimu iso tentrem anggone lumakana ing bebrayan agung. Menika pitutur dumateng kanca-kanca priyangga supados anggenipun lumadi sae makarya sae lumadi wonten madyaning bebrayan agung saged tansah atut runtut renengan ugi magayu tantasukan wonten dalu menika saestu nderek mangayu bagya warga masyarakat RT 04, RT 05, RT 06, RT 07 kamangertenipun Bapak RW tansah lestantun lan lumintu rezekinipun anggenipun keparing ngadani tasakun palinggan dalu punika. Amin. Nggih. Mandunganipun jangkep nggih. Nggih, karena menungso menika namung sak drema Mbak Ayu. Ndedonga niku penting kedah nadyan to takdir menika gadahipun ingkang kuwaos. Manggah dipun lajengaken. tipe pabrik Cimetur sembah nuwun widowati kekalih kang kemarengan nderek ngabyantur atur sinom nyamat.